Bola balik kok Din. Ora yo Din. Verisine shooting sik. Ya. Hah? Lakon iki, lakon menang keri ya. Nek lakon menang dikek ya ora. Wis to, koyo Siska ngono ta bae iki ya. Eh? Aja nangis. Yo nangis yo ngisingan lho. Ya. Ayo Mas. Aja gelo, aja nangis. Aja gelo nangis. Sekirane Rasidho rabi. Yo wes. Neng Kudus tuku teri. Neng Kudus tuku teri. Mas yo wes putus. Kue tetep tak sayangi. Waduh. Eh. Neng Kudus mau tuku teri. Si. Senajan tak tulus ra usah dibaleni. Wah, ngono. Isih so kelingan. Kabeh kenangan sing tau dilakoni. Kebayang-bayang nganti kekowo ngimpi. Iso gawe nyaman raja. Dek Salma, Zemes. Kata-kata lagi. Kata-kata lagi apa? Tumbas es tebu rasanya lagi. Gih. Senajan tak jodoh, golek lagi. Oh siap. Iya toh. Siap. Sek bako. Bakwan diketok-ketok. Apa itu? Bok lanang raiku toh. Tepuk tangan mas, tepuk tangan. Bok lanang ra cuma siji mas. Siji mas. Sano, sano. Sepele ro aku seneng mu karo liyane. Arep cemburu kok dudu sapa. Okay. Sing up. Yo.
Sehat selalu panjang umur, Mbak. Koyo pagi. Ucil Kudus, Amrul Yahya.